Jomu, Pak, girongi Pak. Ayo Pak, ngono kene. Pak Lus. Girongi Pak. Kok tak nahi wis. Iya. Ayo Kek Muni. Muni po tapuk. Wani ra ayo. Aku nek nesu nek medeni. Kene nek nesu ya kowe wedi ndekno kok mung njaluk ora dikeki. Lah karep kula sesuk nek selo sak ya gimbladeg ngono lho. Iki jane dikeki apa ta kowe iki? Kayak wedang nih lho. Oh, anak ngono. Lah napa? Yo. Ayo Pak Tulus ngono kae. Ayo asmane sing kakung jenenge Pak Tulus. Ayo Pak Tulus digirongi aku Pak Tulus ngono. Kok jul. Ayo gak wis. Nembung sing kakung. Kula. Pak Tulus. Girongi Pak. Nah, gini iso halus. Lah iso mosok ora iso. Aku delok mung suwe kok. Wah, iya. Andekno nek bojo marungoke karo nyuwara saka pawon minggat meneh. Minggat meneh, melu seno kena ngono. Asu. Iki rumangsaku rombongan ning kaya mungsuh e. Lah sing ngejaki dolan bojone. Sing dolan ro bojomu iku rame ngaku ya. Wah, gecek cempala cengelmu. Lah kula maca cete. Cet apa? Jenengan cet bojo kula. Piye meneh piye? Lus ayo lus ngono. Wah, ya meng ayo ki nek kono bojomu ra gelem ra ya ora dadi. Ngisore jek ana kok. Heh? Ayo lus roke-roke. Napa niki roke-roke? Ngukur rok nukokke kowe. Masa tak kalian jenengan, bojo kula ngerti dhewe ukurane ngono. Lho, iya kan. Ya. Ora omong apa jale yo. Ora wis gak terus ke nembang wis. Nek 100 baline ndak terus. Ya aja timbilen kok. Ambo ben ming timbilene kok ora. Oh, pengen. Lah, nek ming sinden nyepatani dalang ki ora bakal mandi. Sing jeneng neng panggung iki paling dhuwur dhewe derajate dalang. Aku nek pas preman kae kowe tok aku tahu pon njaluk tok hormati nek pas preman. Dolan yo bareng, mangan bakmi yo bareng. Kadang kalau kowe ning dhuwur aku ning ngisor. Ora usah dibedakake. Aku ning dhuwur. Sik, jangkeme rasa trewes sik. Kok aku ning dhuwur nang ngisor maksudnya pripun? Kowe lungguh ndiklek, aku lungguh kloso. Nah, mbok dijelaske ngono kok. Aku nang dhuwur kowe nang ngisor iki rak ya piye? Aku ya